Lah kok jare iki lagumu ki opo sing pas po piye mosok kok bojo loro iki lho. Pak Carek. Pak Carek diopo-opo akhirnya diopo-opo. Pak Carek wis tak obo-obo. Kono aja isini-sini ya. Kok mesti ngelek-ngelek Pak Carek? Kok sing api-api? Kok Pak Carek iki kancane dhewe ya dulure dhewe nyapa kok Pak Carek obo-obo. Lah wonge bagus kok. Pas renang tak obo. Minor Mas, minor. Iki lho. Titenono atik gak iso tak pongor kon ya. Pongor. Dipongor iki apane to? Cerotonyo raimu kok iso. Kudu iso lho ya. Ya. Oh